Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Tiara Azatunima Dan Ivan bermata cantik. wonten mriki kula lan rencang kula badhe niyataken wawancara kalian pedagang kaki lima. Monggo sami-sami meriksani video punika. Nuwun sewu Pak, kula kalian rencang kula badhe nyuwun wawancara seketik punapa kersa? Nggih, monggo kersa. Matur nuwun saged Pak, sampun diparingi wekdal. Saged dipun aturaken asmanipun panjenengan? Nama kula Wasis Wikoko. Ampun pinten dangu panjenengan saged sate maklor Sampun 7 tahun. tahun. Punapa ingkang dados sajen panjenengan milih sate maklor? Pilih kula milih sate maklor. Satean maklor niku mboten nenten sainganipun. Nggih. Biasanipun panjenengan sate wonten pundi lan wiwit jam pinten? Wiwit jam 09.00 awan kali sampai jam 6 wonten. Pinten reganipun satinggel porsi? Hitungane kula mboten porsian tapi setunggal per biji. Setunggalipun Rp1.000. Kendala punapa ingkang asring dipun rasakake panjenengan? Kendalane macem-macem. Enten kata lah, yang pertama niku udan, sepi, dangu. Terus nek rame ya seneng. Terus Punapa pangajeng-ajeng panjenengan kangge usaha punika semangke? pane ya pandanganipun budaya kok pilih kula enten rancang-rancang sing kenal ya monggo kersa teng mriki mawon. Nggih. Nggih, mugi-mugi diparingi lancar rezekine. Matur nuwun saged Pak dumateng wekdal lan wangsulipun. Nggih, sami-sami mugi-mugi bermanfaat kali Amin. panjenengan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.